Bismillahirrahmanirrahim. Al-hikayatu utawi cerita. Al-hikayatu utawi cerita asale sata asarota kang kaping 13. Eko fi akibate tilmidi. Ing dalem nerangake akibate santri. Eko fi akibate tilmidi dalem nerangake akibate santri. Al-kaslani kang males. Al-kaslani kang males menerangkan akibat santri males. Jaa teko sapa rajulun wong lanang min Jawata saking Jawa ila ribati Siyun maring pondok Siyun. Siyun itu nama pondok ya, nama daerah di Hadramaut. Ila ribati Siyun maring pondok Siyun. Litolabil ilmi krana arahe golek ilmu. Litolabil ilmi krana arahe golek ilmu. Indal Habib Al-Habsyi ing dalem ngersane Habib Al-Habsyi. Ram. Tutup. Indal Habib Al-Habsyi ing dalem ngersane Habib Al-Habsyi. Lakinau tetapine rajulun iku kaslanu males. Wa kana lan ana apa abu bapake rajul. Sapa abu bapake rajul fi Jawata ing dalem Jawa. Eko ya tamanna ngarep-ngarep sapa abuhu. Eko ya tamanna ngarep-ngarep sapa abuhu. Anyakuna ayin tahono sapa waladu anake abuhu. Sapa waladu anake abuhu iku aliman wong alim. Parsala nuli ngirim sapa abuhu. Ilahi maring rajul. Malan ing bondo kasiron kang akeh. I'anatan krana arahe nulungi. Lahu maring rajul ala talabil ilmi ing atase golek ilmu. Ada seorang laki-laki wong Jawa mondok ning nggon Hadramaut. Hadramaut kuwi di Siyun. Siyun kene Hadramaut. Lah Hadramaut itu di mana? Sampeyan Siyun malah ra ngerti, lek Hadramaut ki malah terkenal malahan. Ada di negara Yaman. Iki mondoke ning luar negeri. Tutup. Mondoke ning Habib Al-Habsyi. Lah karena mondok ning luar negeri wong tuane lek ngirim akeh kan mesti kan. Anake mondok ning luar negeri mesti pikirane kebutuhane akeh. Wasna malalan gunakake
Wastama lan gunakake sapa waladu anake abu. Sapa waladu anake abu. Dalikal malai mengkono-mengkono bondo. Dalikal malai mengkono-mengkono bondo lil akli maring mangan. Lil akli maring mangan wa syurbi lan ngombe. Wa syurbi lan ngombe. Lah dikira wong tuwane wis ngirimin entek-entekan jebule anake malah anane mangan karo ngombe. Ora gelem belajar, malas-malasan malahan. Wa kana lan ana sapa abu bapake rajul. Sapa abu bapake rajul. Eko ya dunu nyono sapa abu. Eko ya dunu nyono sapa abu. Ana waladahu ing sak temene anake abu. Ana waladahu ing sak temene anake abu iku kok qira'a. Temen ngaji sapa waladahu. Iku kok qira'a temen ngaji sapa waladahu. Al-Kawakib ing kitab Al-Kawakib. Al-Kawakib ing kitab Al-Kawakib. Nah, lek iki kitab temenan iki kitab Al-Kawakib iki. Lek Al-Bawakib yo kitab plesetan. Summa Qatrin Nada nuli kitab Qatrin Nada. Summa Alfiyata nuli kitab Alfiyah. Summa Alfiyata nuli kitab Alfiyah. Wa kadalan sak teruse. Wa kadalan sak teruse. Dikira pakne anake ngajine kitab akeh. Ngaji kitab iki, ngaji kitab iki, ngaji kitab iki. Karena mondok ning Yaman kan. Ning Yaman kan dulu sebelum Mesir po setelah Mesir. Yes, pokoknya Yaman itu masuk ke pusat peradaban mencari ilmu keislaman. Banyak alumni Yaman. Kaya sapa contohnya? Habib Rizik ya alumni Yaman. Habib Rizik. Gus Fatwa itu juga pernah di Yaman. Lek Gus Pakeh yang Mesir, Gus Hilmi yang Turki lah. Ya sampean mana di Yaman? Gus Pak opo? Pak golek salju. Jepang Pak apa Ki? Pak apa? Fala mamado mongko ing dalem nalikane liwat sapa rajul. Fala mamado mongko ing dalem nalikane liwat sapa rajul. Khamsasene ing 5 tahun. Khamsasene ing 5 tahun. Al aksara utawa luwih akeh. Raja mongko bali. Raja mongko beli sapa alwaladu anak wa aqda lan nganakake mengadakan nganakake lan nganakake sapa abu bapake rajul sapa abu bapake rajul diapatan ing suguhan lekutumi krana arahe tekone rajul. Lekutumi krana tekone rajul wada'alan ngundang sapa abu. Wada'alan ngundang sapa abu anasa ing menungso ilaiha maring diafatan. Famaru mongko nuli perintah sapa Anas hu ing rajul ayat kalama ing yen toh guneman sapa rajul
ayat kalama ing ta guneman sapa rajul falayak diru mongko rak kuwasa sapa rajul falayak diru mongko rak kuwasa sapa rajul wa qaddamu lan ngaduake sapa Anas wa qaddamu lan ngaduake sapa Anas ilaihi maring rajul ilaihi maring rajul mas'alatan ing masalah masalahan ing masalah fala yadri mongko ora ngerti sapa rajul fala yadri mongko ora ngerti sapa rajul jawabah ing jawabane masalah jawabah ing jawabane masalah farafu mongko ngerti sapa Anas farafu mongko ngerti sapa Anas ana hina idin ing dalem nalikane la yadri hina idin dalem nalikane la yadri ana ing sak temene rajul ana ing sak temene rajul iku jahilun goblok iku jahilun bodho iku jahilun bodho lah mondoke ning nggon di Yaman itu selama 5 tahun dan selama 5 tahun ki dhek ra ngopo-ngopo anane mangan ngombe karang dasare males pak pondoke nandi wae yo males setelah 5 tahun dhek pulang mergo anake mondok saka Yaman, balik saka Yaman, digaweki acara ra, mestine ra kan seneng kan. Wes 5 tahun sisan. Beli-beli digaweki acara. Oh dicekeli mik kon sambutan blegepan. Terus wong-wong ana takon permasalahan. Hukume apa? Hukume kamu nganggo sop buah apa pas poso? Misale yo. Wong ditakon masalah, dhek ora ngerti karena selama mondok ora tahu sinau. Oh alah jebule ada-ada ning Yaman ora gawa apa. Lah iki akibate. Cah jenenge cah pondok, kapano-kapake tetep ditagih sok bene ya. Iki sampean dieling-eling ya. Sampean mondok iki sing ngerti udah keluargane sampean tok sih. Nah sih, ya bro. Sing ngerti sampean mondok iki mesti udah keluargane sampean tok. Togo yo ngerti, paling ora sak RT ngerti kan. Ya sih. Lah sok ben iki tetep ditagih. Sampean ki wis dicap tau mondok. Artinya ekspektasi ngerti ora ekspektasi. Itu berarti apa? Wes iki lho sing bener. Apa? Kenyataan. Wes bener Dava mau apa Dav? Harapan. Ekspektasi tak sesuai dengan kenyataan. Biasanya kan ngono. Ekspektasine masyarakat ki mesti sampean mulai pondok kuwi nggawa ilmu sing akeh. Dikon ngene iso, dikon ngene iso. Dikon adzan iso, dikon ceramah iso, dikon sambutan iso. Ekspektasine iki biasanya seperti itu. Nah, nek sampean ning pondok kok ora niat, mengko sampean akan mengecewakan keluargane sampean dhewe. Kok sing isin sampean dhewe sing isin. Oh, jebule mondok ora iso kae iki, padha wae karo ora sing mondok kan isin kan sampean kan. Lah sing paling parah ya iki sing paling parah. Waqtadhuha lan kaweleh. Waqtadhuha lan kaweleh sapa abu bapake rajul. Sapa abu bapake rajul wa hazina lan susah. Sapa abu wa hazina lan susah sapa abu. Hatta marido sehingga lara sapa abu. Hatta marido sehingga lara sapa abu wa matalan mati sapa abu.
Wa matalan mati sapa abu bisa babi dalika kelawan sebabe mengkono waftadhoha. Bisa babi dalika kelawan sebabe mengkono waftadhoha. Ya, berhubung ngerti anake ra iso kae iki, pondoke adoh-adoh ning Yaman ngentekake ragat, bolak-balik dikirimi, bondone ya ora sithik enteke, balik-balik kok tetep dadi wong bodoh. Pakne malah isin ta malah entang. Barisin terus dhek overthinking. Terus dedekke lara, sing dedekke jalaran matine. Lah iku kan sing nyamari kan. Lah sampean ning pondok itu juga seperti itu, senajan sampean ora ning nyaman. Tapi kan ning Al Munawir kan. Ya Munawir juga nanti akan seperti itu. Paling ora mesti sampean di dalam satu momen sok bene iki mesti ditawani. Nya sampean sing tahlil. Nya sampean sing tahlil, nya sampean sing imami. Itu paling tidak mesti ketoke semua cah pondok mesti kaya ngono. Engko lek sampean ora iso yo piye. Makane mumpung sampean isih ning pondok dimanfaatkan waktune. Lek ning kene wis ana khitobah. Wis mulai ana khitobah sih. Ana ora? Khitobah ana ora? Khitobah. Aku tahu krungu cah wedok kan khitobah. Khitobah kuwi gawe acara tapi sing maju sampean kabeh. Dimulai saka MC, pembukaan, sambutan, mauidhah. Itu drama. Lok. Khitobah kok. Hah? Nek Cah Putri tahu kan? Cah Putra tahu ora? Lu sampean tahu pura kok bingung kan? Lah seperti itu gambarane. Lah iku bagus kowe. Sing putra kok ora gelem ngadake kan. Paling tidak sampean kan wis tahu jajal sambutan ki piye, tahu jajal MC ki piye, tahu jajal tahlil ki piye, kan ngono kan. Sampeyan ning omah kowe gampang sok ben sampean mlakune. Lah mumpung sing ning pondok, sampean ning pondok salah iki ra apa-apa. Tapi lek ning omah salah engko isin malahan ku sampean. Wis ning omah salah. Ning omah ra iso kae iki ngono isin sampean. Mumpung sing ning pondok dimanfaatke waktune, aja nggih dolan kowe. Lek wingi sing juara pidato sapa? Kemet. Sapa sih? Wedok kabeh ngono kok. Lah kowe sampean njaluk latihan karo cah kuwi. Fauzan kok sing lanang Fauzan. Sing MC-ne kan sing lanang Kemet. Lah njaluk latihan karo piye carane dadi MC, piye carane dadi pidato. Ya so ben men sampean lek ketika nang masyarakat lek dipasrahi wis iso.